Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pemirsa. Tetep kalian kula Nuris Wulandari ingkang badhe ngaturaken wartos babagan banjir ingkang nembe kemawon ngenani wilayah Banyuwangi. Cawah deras ingkang boten kendhat wiwit kala wingi jalari lepen bludak lan nyelepi pemukiman warga. Atusan griya ing sawetara kecamatan kadosta, Muncar lan Kalibaru barendem toya ngantos sak dengkulipun tiyang dewasa. Sapunika petugas saking BPBD Banyuwangi tasih bantu evakuasi lan nyiapaken papan pengungsian. Warga dipun suwun tansah waspada amargi cawah tasih asring mandhap. Mekaten pawarta ingkang saged kula aturaken. Saking kula Nuris Wulandari matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.